Τι ε! Σι τώρα! Κόπουτσε! Kaget naten mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mula ana wong sing arep ngendhak sikur karo Bagong aku ora trimo. Semenuga Kakang Garo Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijoto sisa pinake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel Jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mati, Bu. Botak jerek aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasa nesu, ngono iki kok nesu ora. Sretinon ing pasé wakan kusana maneka warna wis weteng ucana menyang panjerah salwarukma ranggeng manik noro noro wakta Prabanya kang so mirat kenyaring tejo laliwara sisiring adit
kondomri mingin katiuping maruto maruto mando mangambar kumas kong ya tari sedeng sini wo mahasri sang dharma joko pratisteng dampar kencana asri rengga ning busana kinontrang kontrang masretna yayah wang Bathara Dharma siniwaning kayanganira yalana lindra medhar sabda pung pung Iwang Agung mugi ngayomono marang proje ngamarto sak isinipun lumangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Indrawati rayi para ngamarto ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu Koko Prabu Sri Bathara Kresna Semban kula ing Indrawati Koko Prabu pengayoman kula ya jagat pangestu karo wayah ya betul jagat ngene nggih yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing ngroko Indrawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula yayi Prabu Darma Kusuma asung paseganipun madya yayi sampun kula tampi karya bombong bidawaning manahipun ing ngroko namung keparenga kula ing ngengan ngroko Indrawati ngaturaken pudya astutinipun ing ngroko kunjung sang madya yayi Prabu Darma Kusuma yayi Prabu Punta kula pundi cundaka panglingga murda amawakono kabagyaning gesang kulo Koko Prabu mboten langkung kas kecakno anggen jengan diko lenggah untering datro yo proje ngamarto dinten sak mangke meniko Koko Prabu Koko Prabu Indrawati kamlo nok nuningge yayi sampun mboten kirang prayuk gipiswani pun ingin ngeruk Indrawati wonten proje ngamarto dinten sak mangke meniko yayi Prabu Punta kadang kulo ngamarto Kresna kakangku
aku ngatur ke sembah kungaturo kresno kakangku sawetara rawuh ana ing mlejeng amarta kresno kakangku ngaturake sembah kungaturo kadhangipun kakang Dimas Werkudara kresno kakangku iya rada beda kalau adat ingkang wis kelakon bedane kepiye pendak-pendak pun kakang sowan ana ing mlejeng amarta tembunge Siadi ora kaya ing kendak rungokake titik lenggan sak mengko iki Kresna kakangku aku ngaturake basaku katuro jer kabeh mau minangka dadi lagak lagu lagyaning Siadi apa to sababe dine Siadi ngaturake basa kuwi kinarya tandha tata krama tata kramaning Siadi unggah ungguhing Siadi tu marap kadang wedha yo jarakan Siadi kuwi ora iso basa ora iso ndodhok sarta ora ngerti tata krama dadi ciri gedhek ing Werkudara nanging kok beda lawan ing kendak ruwakake titik lunggan samengko iki beda sing endi Siadi ngaturake sembah kawan pun kakang mongko lumayan jagat kurping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara aja to jamak lu mring ditaswantah nadyan dewa wae ora ana kang wani nampa sembah ing Dimas Haryo Werkudara lah kok kadengaren-garen temen-temen Siadi ngaturake sembah kawan pun kakang mengko sawise pun kakang nampa sembah ing Siadi gek-gek ana apa-apa ing bakal tumanduk kawan pun kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kresna kakangku Werkudara piye? Kena ngopo kowe ora nampa sembah Werkudara? Apa aku nandang luput, apa aku nandang salah tumraping Ratu Ndarawati? Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mula kake tuduhno luputku menyang endi? Aja kaduk ati kajron menapa. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun kakang, pangendikaning pun kakang? Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae kejaba mung sang Ruci Bathara ya sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun kakang kuwi jering titah lumrah. Mung yen to pun kakang wani nampa sembah ing Werkudara ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestuning pun kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembah Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembah bocah enom tangeh pangestune wong tuwa dayanana karo uripe sing taruna mula gandheng ora nampa sembah Werkudara mula pangestumu ya ora tak tampa aku ya ora sudi nampa pangestumu lho kok ngono dinemune adil adile nggon endi ora sah ndata tak baleni kowe ora nampa sembah Werkudara pangestumu ya ora bakal tak tampa lha ta jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngkara ya wis saiki ngono wae tinimbang iki mengko dadi regejegan ingkang ora prayoga sembah ing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggalin pun kakang tekesi ora tulus pun kakang nggone nampa sembah ing Siadi merga pun kakang isih wedi enten apa-apa ing tumanduk lawan pun kakang ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa pangestune pun kakang tampan ana welehna kono apan-apan tak jupuke Werkudara ana paran kena ngopo kok dadi tembungmu kaya ngono ya mergo kowe ora lair batin ombo sembahe Werkudara pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa mula jeneng wis adil yalah dalah jagat paisane ngubut tur wayah tur jagat sena Kresna kakangku piye iki lho senenge mun kakang ana kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal Siadi kuwi wong dosa wong kau wong mlaha apa anane nanging tenemune ngerawit kaya jarut ing asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin Dimas sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun kakang ora lak pangestune pun kakang tampan ana mengkari ngono dadak tekan dindi pangestune tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna kakangku Werkudara ya prayogakno kon mulenggah kaya wis ora kurang prayoga Dimas Haryo Werkudara Bapak Prabu nadan ingkang ngrayu ing Madukara pun Arjuna kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Wabu Dimas kadhaipun kakang janaka tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampan ana kula pun dinggo jimat paribe dayanung ing kasantosan Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya ya kembar tak tampa ora liwat pangestunipun kakang tampan ana kembar niki kula pun dinggo jimat lho nggih kula pun dinggo jimat paribe dayanung ing kasantosan mugi kasek cakno anggen jengan dika lenggah iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun kakang Ndarawati Koko Prabu saestu adamel gugup gagap
guragapan raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala ingkang saderengipun Duduka Prabu jimat semban kula menawi alit utusan gandhek sakembaran agengipun utusan Nayaka Indrawati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta saestu kula nedhi ngrakit arata manik obro ing linangsing jong banunji kinarya methuk paduka Kanjeng Kakawu Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kakawu Prabu Indrawati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Kakawu Prabu Kakawu Prabu Indrawati yayi kula wonten timbalan ing ngadhawu nyuwun sewu najan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh karena lampah ingkang kelampah liripun paduka paring dawuh mekaten inggih mesinipun kula mboten badhe atur nawala miwah utusan Nayaka Indrawati sepados cecala bilih kalangan menika ingkang raka badhe keparang sowan montor gari Ngamarta sabab sowanipun ing raka Indrawati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi kula nuwun sewu sowanipun ing raka Indrawati menika ingkang sepisan kuwi dhateng kalwijayanipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih semunipun radi kaget raos sing manahipun ing raka Indrawati krana menapa yayi sareng kula waspaosaken paduka yayi keparang lenggah wonten ing Praja Ngamarta madyaning Datulaya tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun paduka yayi Prabu ewa dene sareng ing raka Indrawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih menika katandha bilih penggalih paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika yayi sowanipun raka Indrawati tumuntun kula cumadhong dawuh menggah menapa to pigatosipun dene paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan paduka Yayi Prabu yayi tumuli kababaruna ing raka Indrawati nedha ngangunaken jangga nglengaken karna mastuti sabda tama paduka Yayi Prabu Darmakusuma kadang kula ing Ngamarta yayi hendra ingkang pusita rum Asiring samirana mri oh sekar gadu raras atas naning dia om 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 Kakawu Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono Kakawu Prabu mugi dados ing kawuningan apan kepara saestu sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten Praja Indrawati ngwigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Kakawu Prabu saha mboyongi rawuh paduka Kanjeng Kakawu Prabu Sri Bathara Kresna ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ingkang rayi ing Ngamarta yayi wonten sabdanipun kadang kula ing Ngamarta Kakawu Prabu rawuh wonten ing Praja Ngamarta badhe kula suwuni pepajar kula nuwun pangapunten wonten merkawis menapa yayi
menapa wonten perkawis ingkang ngembet dhateng kanalindran Paduka Yai Prabu, menapa wonten perkawis kula warga agengipun, menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan Paduka Yai Prabu ing Amarta. Koko Prabu babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa, namung Koko Prabu mugi andados ning kawun-kuningan. Sampun wonten sabta ari kelungguhan menika, manah kula mboten jenak. Manahipun ingkang rai Ngamarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem. Krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi, Koko Prabu. Nuwun sewu, Yai. Panjenengan menika nalindra. Mongko ratu menika wong kang sinambiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan, amis baji ning negara menika wonten pundhak ing nalindra. Nanging sebab menapa ing atasipun paduka menika nalindra teka gampil kabebidung dhateng wujuding pasumpenan, menawi ngantos sak mangke drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumpenan, menapa mboten nami tumpangsuh anggen paduka badhe ngasta bawa perintah negari Ngamarta. Mila ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampahan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumpenan. Koko Prabu mugi andados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Badranaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah beno akarya jomplang punang palwa. Koko Prabu Kakang Semar kendang kapracundang sareng kalian ingkang rayi Ngamarta, namung kimawon wonten kaleaning jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar musna tanpa lare guragapan raos ing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Tumunten mboten dangu anggen kula pungun-pungun wonten salebeting pasumpenan. Koko Prabu sanget elok katingal wonten pewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku sanggiwang condro katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar. Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau sateman dadosaken bingung raosing manahipun ing rayi Ngamarta, menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau. Koko Prabu jagat wasaning ubotor wayah tur jagat Yayi ingkang rongkeng Durawati menika kula nuwun sewu, kula ugi mboten pono babakan pasumpenan, nanging nitik dhateng pasumpenan ingkang panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka. Kula kang sangga kuwi kresna kakangku, ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang kula sambung rapete karo Semar Badranaya. Yen pancen becik syukur, nah yen to ala kedadiane impen mau mulo kaki kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yen negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya. Yo Werkudara, nang yen miturut pengendikane Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar kendang kapracundang kontal kaprapal kena banyu beno ana ing jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana kewayangan ning Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa. Namun Kyai Semar mangku sanggiwang candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik, nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahanane Kyai Semar Badranaya. Mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati. Sing mrayitna ngati-ati tegese piye? Yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri, nanging yen lelakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinobrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas. Wah, kresna kakangku iya. Mila ingkang saking menika Yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayi ing Jodipati mbok menawi Yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing raka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget sengan diku Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Ndarawati anenggo babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan
wadya gung tanpa sapa. Kaprapan dening sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangon ngi lirwu sing duka cita Berbuti Mandana raras ing Sidhemat jaring Pasewakan Agung nalika semanten samemi dangetaken mandharipun nata ing Durawati tuh Nalendra ingkang wicaksana wasis dinampi ingkang rayi Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma saknalika legeg jroning pasewakan didhem datanane ingkang samya nyabawa nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan lumampah kaprabawan pangandikaning nata agung ing Durawati pantuhu panitising sang Hyang Bathara Wisnu Najan uti ngamarto Prabu Darma Kusuma datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tersi golek kencana mas moro cayani nganti kaya golek kencana ngelenggai kanyut minangka wardu kanyut ujare magenten wardu jare pangecana nadru ngabang nidru mandik ing dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangping wuriya siban bonamu apa to kang dadi darunane ora numatan ora kang gajah medhu saka wandilan kejawi namung utusan saing karang kadempel nenggih putra Kinasih Lurah Semar Badranaya. Putra Wuragiling Lurah Semar Badranaya iki Lurah Bagong ing wantun nyerpepeh, nyerpepeh pindha soto metarangan. Akarya cingak kang samya mlat mangrong bareng para kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggir dalu dalan, dalu dalan, dalu dalan. Sinong wati. Sinong wati jagat kinari. Among Mbak Lumembak Mbak ing samudra tambra kanggeng hawito denceng dencengan om kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakangku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen to ana gajah meta sarta macan ingkang wal saka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara wah cah degleng Bagong arep apa sowan oleh ing Praja Ngamarta wah mulo kaki timbal ana barep kakangku yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi ponokawanku lan ponokawaning Pandhawa. Aja kanthi mirang-mirangke. Dagi timbalana. Ngopo Bagong sowan? Iya Dimas. Prayogakno anggone si Adi lenggah. Yo wis ora kurang kepenak. Pun kakang dangu lawan Bagong mongso boronga. Purbawasita pasrahke marang barep kakangku. Ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nunamit pasang kaliman kabeh tinebena ing ilodune dumawaing tawang tawang sinuwun linempatna ing tulak manuk no. Menawi wonten lepat anggen kula munjatur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng aturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula konjo nggih sinuwun. Iya iya Bagong ndak tompo pangestuku tampanana matur sembah nuwun niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu. Iya Bagong niki nek tenggen kula wis tak plastiki ceplokke ndok enak banget iki.
Mono kawan Bagong padha rada sak praptamu. Wah, ngadera mlebu cangkem. Mangestunipun sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu ta manono Bagong. Kula punding kejimat mari pandayana nang santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Angkara kula niku nek krungu pengendikane Ndara-ndara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punta dewa niku nek ngendika luruh alus lembah mana anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho Kandil Harjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencok-cokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya ubah-ubah to. Iya, Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulung-mulung. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Pono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk. Iya ya, Bagong dak tampa pangestu ku tampanono. Ponongan Bagong padha rajo sak praptamu, ponongan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung-kunjung nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanono. Iya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Pono kawan Bagong, nuwun wonten pangendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Ngapuren to ambok bilih wonten lepat kula nggih kula munjo atur nesa paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjo atur ngersanipun sinuwun Prabu Darma Kusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun pun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu. Nun nggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Lha niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petruk. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Utek-utek nang dulu nganu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngerti nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ora dibenake kok ajeng bangun kayangan mongko ngundang anak-anak e. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anak e mesti jaluki ser killer ning jebule mboten. Bapak maksude piye bangun kayangan ki maksude piye Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun ki dudu kok lho iki lho iki. Iki lho. Mergo sing arep tak bangun ki ujud wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni. Papan sing apik embane kaya kayangan ki ora. Niatku mbangun kayangan ki ngene-ngene. Kowe tak critani ya.
negara ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir loji jinawi gemah ripakarta tata turaharja panjang werdining dawa punjung iku luhur lan sak piturute sapa to sing ora kedanan karo negara ngamarta kabeh padha kedanan ya ayeme ya tentreme ya rukune mongko ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha pirang-pirang pulo beda-beda basa beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marai Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali ya aku. Kari-karine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae, Ngamarta niku wis ora ayem. Teng pundi-pundi dadi gegeran, ana perkara sithik padha bentak sirah, ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing balung mleting kulit. Rasa kamanungsan mboten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake. Niku sing bapak ora cocok. Contone papan-papan panembah saiki wis sepi, papan-papan pasinaon ora padha diparani, sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kahanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar iki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan tumrap negara Ngamarta. Wah rame niku. Iya. Bapak ngendi kok kaya ngoten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Teng lak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngoten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Aten teman wong urip rukun ki penak, wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu matsinamatan daya dinayan, ngono. Gunake rasa. Lho niku mulo kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika, nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ha, intine terakhir bapak nimbali kali kula, Bagong nyedhak kene. Sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku mbangun kaya kok meng kowe. Terus Petruk sajae kaya gelo ning ora digunakake. Ya ora apa-apa Bagong, nggih. Ya kudu sing adil Semar niku. Iya pancen mengkono, nggih. Kowe tak utus ning negara Ngamarta, Bagong. Sowana pepundhen Pandhawa. Pepundhen Pandhawa elingen utawa emutna. Gawene neling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matur marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karangkadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Waduh lali aku. Tumbak Kiai Pleret. Udu non napa pusakane napa jenenge Tumbak Korowelang. Ah, Tumbak Korowelang payung motho nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye payung yang tunggul naga. Oh iya akarang ya wong kula niki wis dheweke rendah ya ora apa-apa payung tunggul naga ale pustaka perpustakaan il wilayah DIY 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 per anu pustaka jamus. Nah pustaka jamret jamus jamus kelima saldo telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta. Pandhawa arep dijak dening bapak-bapak nyaketi para kawula. Ngeten nggih sinuwun. Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibuyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati,
mbok presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakale ditresnani. Mbok dukung, mbok lurah, mbok bupati, nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung. Ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngeten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah. Niku mergo disengkuyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suto Noyo, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae, Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng. Niku bakale dadine apik. Ngoten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi ming sak periode bar kuwi modar. Iya Bagong, nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngoten. Merga bapak niku arep wis tuwa. Arpa bapak niku wis sepuh ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe karang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah wong irung mati bapak wis teko. Ayo ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah ana wong kerokan wis dipesen. Iki cocok nek mati aku sing MC. Lho pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niki ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niki ora kudu nyambut gawe. Waton gelem kelompok bermasyarakat nek ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit, bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok ming alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku ming alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ah niku alasane kene wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat. Sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresno, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake nang kraton. Sampean kok samang. Samang niku singkatan saka sampean. Ming disikat dadi samang. Oh ngono nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi dados ning kawuningan. Kula badhe ngambil telung pusaka. Inggih menika tumbak Korowelang, payung tunggul naga, kalih pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada sareng sak tindaipun pun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendalipun Sri Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel, yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh atine Semar? Modar ora. Semar iki nesu bahaya e. Iki bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang arepan dodok, nang pinggir omah dodok, ana daya barang dodok. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, purun mapunten, Werkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindakku iku kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Nggih. Aja grusa-grusu mengko yen ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa-apa. Werkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi ngias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi panitisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen, Semar kuwi memang menungsa lumrah, kedunungan ina lali salah apes lan mati. Jiwane kaya jiwa menungsa. Mula ora
ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun kakang kuwi akeh sing nyebutake titising sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhane kang karang kadempel. Tegese Kresna kakangku ngendika kaya ngono. Ora usah ndadak mbok iker ngerke, aja mbok ubeng-ubengke. Gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Werkudara. Tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedurungan ina lali salah apes lan mati. Lah, kuwatireng pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu, tumbak karo walang payung tunggul naga, kelawan pustaka-pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggaring pun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka katelu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha mengkono, Semar isih menungso kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budhal nang karang kadempel. Ning ditanjeh kesik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kiai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak karo welang payung tunggul naga Werkudara. Kagya trisang kapirangu rinangkul kinempit kempit pang dosang reknaning bawana ya situkang walang ati ya situkang kudu kering pang ya situkang nasing jas ing ong ong nun ambet pasang sang Kalimantan bencun mampu dan sinuun kok mak celekit kula krungu suara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong ojo banjur tumangkar kanep sesamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar iki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggap arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu, napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak karo welang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan. Kinarya syarat. Dadi kula niki Semar niku ora kepengin gayuh pustaka karo jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun, Semar niku wonge ora seneng regegejegan. Kok butuhke pusaka ki ajeng kene apa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Kae ora iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon praga duwe wates kok. Nyepeleke. Nek panjang lupute karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamuktan Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatore jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayuh kanugrahan, kepengin gayuh derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong aku njaluk sing sabar. Kula nipun ngenten niki wis ora iso dindakke. Bagong sabar ndise. Ha wis ora iso. Loro ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan mawon. Nek ana sing arani Semar tumindak elek, mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene ngene ngene, kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene." Mungkin nek Semar takon, "Sapa sing arani Bagong?" Sing arani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira
Wong sing muni ngono kuwi mau wani ni wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa so Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing lambene sampe naik dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa, wong tuwa ngapa? Kowe aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki. Lereke. Saniki garis besare ngonten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus miang jimatira ajeng mangparinge mboten. Nek sampeyan maringke matur nuwun tegese sampeyan sing galingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampeyan ora maringke gugu omongane wong sing andake Semar kedunungan Wadak, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Neng, ampun luputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak priatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti. Iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampeyan wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampeyan ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhake? Ora ana sing ngendhake aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu sego terus mendo. Ayo, piye? Mboten wonten. Pun ngenten mawon kula Mbak Kokian omong nggih kula niku kesel. Omong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane bapak. Nang ngene bapak nesu kula isih ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mene nganti bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono? Aku dhewe sing ning Amarta. Kapok kabeh." Sli, wingi tanggane bapak dituti bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sabes mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngger gloso terus mengkurep dias. Wah, sampean ngerti abdine bapak sing jenenge Bagio. Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo bapak opak-opakane. Kados pun dira lampahan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajat ing ajeplik. Nanging bloko soto oblak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murina kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe itu tanggung jawab. Aja meneng bae.
Wah, aku kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku Arjuna kula wonten paring adawu. Ayo melipun kakang metu jaba yai. Kocap kacarito nalika semanten wis medal Jawi iki Lurah Bagong sumawon ana teng Ndorowati nalika semanten dumadi kaluwaring jagat gaweaning para dewa. Dupi iki Lurah Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawawasa angobrak madyaning pagedhongan pusaka Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Limasada Katinga Gegana Tutwuntat tindak iki Lurah Bagong. Doro malah dadi ora karu-karuan kahanane kembar wonten timbalan tanpa tinimbalan tumuri maju nggon mung abiyantara ana apa sediwa kok Prabu kula nuwun sewu menapa kok Prabu mboten prisa dhateng lampah ingkang lampah pun kakang sumurup kedadian apa yayi kula nuwun sewu menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun kakang Nayantaka menika lair dumugining batos menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndorowati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemareng kula caos dipriksa sak pengeripun Bagong pusaka ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Kelima Sada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dhateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka katiga nanging kacariyos pusaka menika dadosan saking para nalindra-nalindra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalma wantah apa mengkono Dimas inggih. Wah cetha yen to pun diarani dening Kresna mawon ora kabukten lan niate Semar lahir batin nanging pun kakang kuwatir Kaka Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga saka Kakang Prabu Ndorowati piye Dimas. Aku percaya karo ponakawan Bagong nadan wong loro saudon telu saurupan mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulasara karo Kresna kakangku gedene nganti Bagong dipundhut tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga ya ngestake dawuh kembar kula wonten timbalan pun kakang bakal tata-tata lumarapun ing karang kadempel nanging budhalno kang padha sebo ingsun kundur medhatun kula ana kang ngestakaken dawuh nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar kaya wis ora ana dawuh maneh yayi sadewa purna gadhing maranggilan sana tuas kundur ngedatun jelok sangking dampar kita nongkin apit gambaran gading kaderaken sanggianing perumban jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sampe ngapil lu pacaran ingin Prabun gawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto katinon saking mandro wakoyo tansah jejengkaran tindaknya Sri Noronoto wau pari purno sang noto arsami. Let's go.
Dadi tekan semono sinuwun Darawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggep arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu. Tumbak karo welang payung Tunggonaga pustaka Jamus Jimat Klima Sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin. Bapak iki nek wis nesu ngedapi-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Darawati iki iso menang karo bapak pasak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Iki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinu Darawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Tututi lamun katututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo urnanggono magawio gelar hiro wang wang Ndoro Setiaki yo kok tiba-tiba mak bedunduk bedunduk apa nih? Sampean ini lho konjur teko mak bedengus kaget ya ku lho Bagong non warna di Wangsul bali ngopo apun ya keten ngelarain itu angkutan malah ratakan ngomah ku lho aku tak takon karo gue bali ar ngopo ajeng matur kali bapak matur berkoropo wane ini ku rahasia lho kora non blok ora ora bloko takon dosa aku tegel karo kowe yen bloko tak jempalani Bagong mangke yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani ora ngerti kendang ki muling lelakon pojok pleret teng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi leboke pakun jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah neng ora salah ora kleru di jotos ini kum terus pripun lem-lem mikir apa kira rumang sani kleru mbak kui mau neng kedaton omong biye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis keliwatan limbuan barang ya wis ra iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kui mau neng kedaton matur karo Kanjengku Prabu Durawati nek arep bali neng Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Durawati mambegi kekarepaning Kakang Semar kuwi bakal bangun kayangan ya apa ora? Kuwi lha kok ngertos sampean? Ngerti bae. Terus rawuh sampean mriki? Aku didhawuhi supaya nyekel kowe. Lho iki piye ta iki? Kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi? Ora usah dadakon sasalae. Yen kowe wadul karo bapakmu. Yen bapakmu nesu nesune karo Koko Prabu Durawati. Mengko kriwikan dadi gerojokan geguyon dadi tangisan. Semar iso mungsuh Koko Prabu Darawati. Pancen kuwi sing tak jarak. Aku saiki arep pengen weruh Semar karo Kresna idek daya saya sapa? Ya ben padha-padha pamomong ing Pandhawa. Kresna pujangane ing Pandhawa, Semar pamomong ing para Pandhawa. Nek gelut menang sapa? Bagong. Nun. Kaya aja sembrono. Aja sembrono iki lagune Mas Mantos. Ora sak kepenakmu dhewe. Koko Prabu Darawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu. Weh, lah iki. Iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi. Edan tenan, dirubung penari. Penari sendok. Wah, ha terus nek kula bangga, arep bengi. Nek kula pasrah, kowe tak bondo. Oke, oke, wis ben mudar nang kene mbok men. Wis tak ni. Kau ora tau mlebu nang cangkeme Senjaki lho. Komeng lambeku terus sing klebon-klebon apa mergo aku ki gragas wae ya. Larone ki ngerti mlebu nang cangkuk aku apa-apa tak pangane. Urip mateng tak pangan abel.
Bagong malah malang kerik. Malang kerik wae. Yen ngono kowe wani karo Setyaki, Den. Cacing yang kepidak menungso ngolek ki ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing idak. Monggo cacing iki ora diperasaan. Bagong ki wong diparingi perasaan. Aku ki mloro e masuk angin tak goleke tombo, suntik tak blonyo awakku. Men mari kok mati diame-ame. Manusia macam apa kamu? Gugu karepe dhewe. Apa dikrone sak sampean getah-getah karo Bagong ki? Aku miris. Aku wedi. Gak no. Wah. Gak wedi ya. Yen ngono kowe wani karo aku, wedian diamput lho. Malah misuh-misuh ya men. Ora minggat suarpaku, ora manut terus jaki gerek markaning patimu. Jajal, sekseni piyai semene. Sencake karo Bagong menang sapa? Mari dicoba. Coba, ning dituku lho ora men dicoba-coba. Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Tendang ayo meng sikil-sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput, sencake bungae ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren maju rene. Njaluk tak ajar, njaluk tak remuk awakmu. Oke, okay, oke. Okay. Pisan iki aku kalah. Nek saterusé aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki, penano nang kono. Nek arep ngajak karo Bagong nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe sing Setyaki. Ngoyak aku bekas copet teh nggres entuk copetan lek mlayu iso sup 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 ora iso konangan wong e ayo oyan kowe ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajembar wis mate aku aku dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene Bagong. Heeh, anu ya, anu nggih. Nyuwun ngapunten. Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Setyaki mriki ketemu Linmas. Modar iku lho, Den. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kowe iki jauh mau kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki kok wis ngrekos. Itu jatahmu. Engko tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh, saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kowe ngopo kok bathukmu biru, mripatmu biru? Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kowe ngopo? Anu wae. Diajar Ndoro Sencaki lho sido diajar wis mau kok ndak sido diajar ora lha terus sampean mriki
aku didawi bapak. Bapak siapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi pito? Bapakku rak werku doro to. Lho, isih ajeg to. Dengkulmu mlotot. Kebukan ganti bapak, mbok menawa kang ibu gareng rapi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi, ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem lupet cupet lupet cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara sentake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan, mesti ora kena e. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Ah terus ngene, aku mau didawi pi bapak kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ora tak ewangi. Serius? Lho tenan, malah ora ming aku Kakang Garojo Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kowe. Wis kowe ora usah wedi. Wis saiki neng kene tenguk neng ngarepku kene. Engko nek majelis diaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tajar kowe ora. Mangkel aku itu wae, Mas. Arep sampean iki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Dajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis tak ora trimo, omong aku ajari, omong garu-garu Kakang Garwoco ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora, malah mung pipi ae. Meng pipi ki apa-apa? Cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran? Iya, iya. Tak antenane kene, wah gleleng ya aku arep sumbar. Tak medeneng iki. Iya, malah ngerik. Lah apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Senjak kita kali langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati ning aku. Ndoro ke sino? Ndoro kalon sono, ndoro sono. Ndoro sakit diajar kok ora. Ampun, ampun, ampun. Woi lah kak, ini kan apa melayu-melayu ini kan apa? Oh kayak apa? Oh apa yang ngirung barang? Ngosek-ngosek, doro sencaki kok kaya latihan, gestrek! Mandek lah gini, mandek kesel lah. Bisa ngoyak aku wis iki. Iya, ayo manut karo aku. Anggir Antarjo. Heeh, Mas. Oh, Mas Cilik. Anggir Kalgoco. Iya, Paman. Anggir Antarjo. Iya, Paman. Lenggah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora apa-apa kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi. Ya dilampungi. Rampungi gong ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mas Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya piye? Lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau, saiki. Mambu. Keri. Mau saiki. Wah, jan. Rada muncul le mayang. Temlekan. Yen ono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang istiaki gereh margaring patimu. Panggal tayone. Lho, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara kusing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir. Apa majile? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antasena. Sing mbok jotosi Kakang Garwoco, sing mbok jotosi Kakang Turjo. Sago dadi sulihe Bagong dijotosi majile Setyaki. Wah. Ampun ngoten, nggir. Jalan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan ora mengguyon. Mula manut wae, majelis wis. Kersane piye? Arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarjo, Antasena, Gatutkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Nah. Piye? Sida ora?
pucet. Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Kang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep ndak sikur karo Bagong, aku ora trimo. Semono kok Kakang Garo Kakang Antarjo ya ngono. Rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijoto sisa pinake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarjo dicoba wae. Dajal Bagong rasa gelut-gelut ning mungsuhmu aku, aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki bertani pati kok. Boten jeneng aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya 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 ya. Ya wis. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Lah piye kok ora sida iki wae? Kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngene kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur. Mundur. Mun aku ditimbali kok Prabu Durawati. Iso alasan to? Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampeyan aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampeyan ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. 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 Yo padha-padha. Beres sisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ora ampun ndoro bapakmu rasa adul-adul yo Gong. Nggih. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garoco Kakang Antarjo. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kok kon gawa pusaka telu, tumbak karo perang payung tunggul naga, kali pustaka jamus jimat lima sada ndara. Lah terus piye? Ah, kula dhewe ya ora iso mikir. Koro welang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyono-nyono kok kaya melu lakumu kok kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso bertekan kene lho ning ora memper mergo kowe tak kandhani kok pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing didaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungsa ngono ya iya wis rasane dadak wedi. Pusaka telu boyong ning Karang Kademel sak pungkurmu aku nusul karo kowe. Monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa, Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kademel. Estu nggih, Den? Iya. Nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak. Yo sing ati-ati go nggih. Sinayeng manggulung mintonaken mintonaken Dewi Kramani
sira kang mitran ning asta aning asta Arjuna lunten paring adab ora pati nduga mono lha kok dadi Setyaki malah ora ngetok mongko tak utus supaya nyandhet kelawan laku ning Bagong Kumbri Arjuna lunten paring adab rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Koko Prabu aku tak munggah ning Kayiwangan bareng Paduka aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti niate Kakang Seman iki mau pancen lahir batin nembakan Balung Kayangan apa ana niat ingkang sinandhi ingkang simpen legetaning penggalian Kakang Nayantaka ingkang darbe niat ingkang ora prayoga mboten Koko Prabu lajeng ingkang rayi sawetara wektu tunggu ana ning kene mengko sawise aku entuk pangandikane iki Wang Jatimurti aku bakal nemoni kawan sira Yayi Arjuna Koko Prabu sembah kula ngendherekaken jentar Paduka iya Yayi Janaka Jawata gung kang amur po Duti Duti Gekarno Hari kakak soko Hari kakulon Dan bisa Pilih Satu kapal yang tiba
ratri among cipta pukulun kong tanono liwan kaeksi milo katur kang cun domane prasasat rageng pulun kang sumembah mung ngering pratanto prabu miang kagungan to sing sem hong sasat sampun prapti katonas to pukulun la tenoropati bung kromo dewaning sun ing Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaneka Putra perkencong laru doyong pak pong buk bolong kali codi sopo sing gawe pun api di ngilokam nas kayuangan mboten kaktus padatan satemah karyo geger sanggianing poro durandoro menikum mboten panglingkat disuani pun kresno ingin ngabian turun ngarsani pun ingin rayi kakang kakang menikum pun sukma wicara ingin ngabian turun mongko kanti badan wadak itu mulai katimbalo nodi menopo pikatosipun kakang ruto kasinggian kasekicak nulenggah ainge sampun boten kirang prayogi kresno podo kandir harjo saprapo kitung gil tansah nengenin kawi dadan niring sambi kalau sowan kulo pukulun kemarang kulo antarakan sembah sumung keping pangabekti kulo kunjuk nyeyo kresno lun lombo agar yo bumbung tiasulun ura liwat pangestu lun tampan ono kulo pun dinggo jimat paripe daya noneng kasantusan pukulun opo tokang dadi darunane dening jeneng kita suwan ngabiyantara mongko tanpa tinimbalan pulun ing sepisan kemarin ngaturaken sembah semu kemeng mabekti kula kunjuk dungkap angka kalih namung pengin sanget kula nyara widhekaken dhateng gegayuhanipun Kakang Nayantaka inggih Kakang Semar anggenipun lumantar para kawan Bagong nyuwun ngambil pusaka ketiga negari Ngamarta tumbak Korowelang payung tunggul naga lan pustaka jamus yang jimat lima sodo kinaryo saratanipun Kakang Semar badhe mbangun kayangan pulun kuwatos ing manahipun ingkang putra ing Darawati ingkang mayahipun Kresna tembungipun Kakang Semar anggenipun kepengin mbangun kayangan menika menawi sak mangke ngantos Kakang Semar menika wantun ngembari dhateng pangwaosipun Kayiwangan srana anggenipun badhe mbangun kayangan menika menapa mboten nami ngasoraken dhateng asma paduka pukulun wonten ing dungkap ing ngangka kalih pukulun Kakang Semar menika nadyan titising sanggiwange semaya menika tasih kadang werdanipun pukulun manik maya ewadene wujudipun Kyai Semar menika wadhak tegesipun jalma wantah ingkang tansah kedunungan raos tuwin kedunungan wewatekan inggih menika ina lali salah apes kelawan mati kuwatos raos ing manah kula menawi anggenipun nyuwun ngambil pusaka tiga negari Ngamarta menika tumunten dipun ginakaken pakarti ingkang boten kirang prayogi duh pukulun menapa mboten damel banger bacen asmaning kayiwangan jernyatanipun Kakang Semar menika ugi greping para jawata milenging saking menika pukulan kula nyuwun
dateng paduka iwang adhim pukulun keparan ngo anggina akan permono jadatiani diperiksa dateng kegayaan pun ngakang Semar menika pukulun lenglengeng dryo mangu mangu mangunggung ganduan rimang lirlino tanpo lirlino tanpo kanen yan tantu luso amangku sang jahutomo nalindro nalindro mudho wuwuse angrerepo Kresna wonten timbalan kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jeneng kita wis menehi asarta munjuk atur kelawan panjenengan ulun nggone Kakang Semar bakal duwe gawe bakal mbangun kayangan ing mengkono andadekake banger bacen asmaning kayiwangan mula Kresna gandheng wis wolawali ulun tansah duarep kelawan Kakang Semar turta ulun tansah kawirangan mula babakan Semar jugar lan buyane nggone mbangun kayangan ulun pasrahke kelawan jeneng kita kemarin maduka kinaryo nitik yen to Kakang Semar iku lair lan batin nggone mbangun kayangan apa ora kita kudu bisa ngiri godha lawan Kakang Badranaya mula panggiri godhaning Kakang Semar ulun pasrahke lawan jeneng kita Narayana nono ngestaken dawuh lajeng kemarin maduka muduna ana ing jagat ulun paringi palilah kita ngganggu gawe kelawan Kakang Semar nggone mbangun kayangan nuli ngestaken dawuh pukulun gandeng sawontar waca dapat duka iwangat dipulun kilang ono kula nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kresna wayah uluning Durawati palugon lagune nglegas Lukita Lukita linuting kidung katung katereng namomong memangon manah rahayu permoni kula wonten timbalan ing adawu pukulun aja dikangelan ketapno Purwadya Bala baju barat kabeh kinen lumarap ana ing Karang Kadempel susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel aja nganti padha nayugyani Kakang Semar nggone mbangun kayangan yen perlu jiwa ingkang resik jiwa ingkang suci tumindak ingkang becik ingren kiblate supaya tumindak kang ora prayoga menawa ngestaken dawuh pukulun lajeng dilarana kula nyuwun mamet madal pasilan tumurun wonten madya boteng tapakan sanging Wadya Bala iya ya sing ati-ati permoni aja kaya bocah cilik Bathari Durga ngukara akarana karenan manmarti siwi sinawung resmining gitu pung koko rabu kepareng kula jumadung dawuh Arjuna kula wonten timbalan prastawa dawuh timbalaning iwang pikulun Manikmaya pancen pun Kakang Yen Kinarya niti priksa kelawan niating Kakang Semar kok pancen lahir batin bakal mbangun negara Ngamarta apa pancen mung kepengin kembali marang panguwasan ing para Jawata jer tembunge mbangun kayangan kasinggihan mekaten. Nah menapa mboten badhe ngeling semi ngatasipun paduka menika sami priksa.
Sabile patuko kan jengkok Prabindrawati teko Giri Kudo dateng kejedang utawi gegayuhanipun Kakang Nayantaka. Janaka wonten timbalan. Aja wujud nata Ndrawati lan Arjuna keparang patuko yen pancen si Adiwasis maraya tututana kekarepanipun Kakang. Monggo Kakang Prabu kula dherekaken. Pandrawa tata kate wisraya Indriyaksasara maruta Janaka wonten timbalan Kaka Prabu wis wujud kaya ngene aja nganti walang ati alasan ayo kake tututana pun Kakang kowe arep wujud kaya ngapa Janaka. Wujud buta. Apa dasarmu kowe wujud macan? Menawi kula mlebet wonten ing Karang Pradesan tartentu gegeraken Sangdya para kawula Karang Pradesan. Kanthi cara mekaten mboten tumanjem manahipun para kawula menawi badhe nyengkuyung Kakang Semar anggenipun bangun kayangan. Yo. Aku tak nambah dirgantara kowe nasaka Karang Pradesan Karang Kadempel iki. Monggo kula dherekaken Kakang Prabu. Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep-arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah kegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasakake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka? Nek ngono pancen Mak Cilik iki ora ngerti tresno asih karo kakene Semar, ora ngerti males kabisane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi pepito, pepidanen Semar Putranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat lu sapa-sapa Mak Cilik. Sena piye? Mergo saka abot-abote Kaka Prabu nggone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna. Wis aja tok penggalih. Mundura nyawiji karo para pundin Pandhawa. Iya, Nggir, bocah bagus. Mareka den prayitna semuriris semuriris eko balik titiyoni gandayane ing Semar. Sapa? Dekyo Jajal Werka. Jajal Werka? Ya
kok rada kagok nggonmu nganggo tata basane buta olehmu dadi buta iki rung suwe. Wah. Lah kok dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapake buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit ngene dadi paseksen Semar mung kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten apa-apa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong tahun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, lan niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumereke wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning iki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Batara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yaya Ji apa wis rawuh ning Karang Kadempel sampun? Ora kudoro? Iye sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng Pandhawa Karang Kadempel kana bener. Semar wis rasakake gunung sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukut-kukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene. Kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Sedaya wis pertingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampahan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Yai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika naiwon lepatipun Diagung Pangaksami, Sura Sudira janing kang reksa berasa teng kaping olah Darmastuti. Rahayuing samya makarya, rahayuing samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika.
ondok ini jempolnya sah ondok kan kowe. Makanya ondok kalau waktu mengundang kita cuma lepang sambil ya. Belum tak putus. Jadi saya mengundang kenapa mengundang itu? Ondok itu mana? Di sana dia tepat, tapi udah ini dipakai orangnya untuk bisik gitu. Thank you.